dosa. Kakange omong apa kategeneng hukum karma. Asik Putra Fikar Jaya. Ya meme sama guru. Ketuan takkan ngerti ning perasaane wong wadon, beli mungkin sampai terjadi ora sanggup cinta dibagi-bagi. Sing sabar senuk sing sabar, sing kerep maca istighfar, yen ora kelakon ning dunya mengko bae ketemu ning swarga. Pengen pernah hubungan batin, rasa ketun sampai kawin, disangkut kongkon nambah dosa. Kakang omong bukan kena hukum karma. Wah, betul ada bukil. Iya bener. Putra Fikar Jaya. Mas Doer, Mas Doer. Ini Pak Uci. Iya bener. Ketuan ngajak ketuan manis ngerti perasaan wong wadon, mungkin sampai terjadi ora sanggup cintane dibagi-bagi. Ora bakal dibagi-bagi. Siji ben lesat. Iya bener. Sing sabar senok sing sabar, sing kerep maca istighfar, yen ora kelakon ning dunya mengko bae ketemu ning swarga. Bungin pernah hubungan badan, rasa ketun beli sampai kawin, beli sembuh kongkon nambah dosa. Nama seorang ketenang hukum karma. Putra Fikar Jaya. Mas Doer, Mas Doer. Mohon Pagar Ayu, Pagar Ayu. Ketuan ada ketuan, mamas ngerti perasaan wong wadon, mungkin sampai terjadi ora sanggup cinta dibagi-bagi. Sabar senok sing sabar, sing kerep maca istighfar, yen ora akan sakian mengko besok ketemu ning kos-kosan. Alah, ya bener. Ingin pernah hubungan badan, rasa ketun sampai kawin, disanggup mongko nambah dosa. Malah masuk omong bukan kena hukum karma.